Minggu esok atas merupot kas tipis ning resepsimu nyokseni ijab kabul kwe robo jamu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kwe aku oleh ijol prasmanan bagi musik wong tulus pasporte piye dik? Piye mas? Nek ora lara ati ya nangis dik. Aduh sana tangannya di atas. Ayo dari Di Azam serta dari Mas Harif terpilih spesial untuk dari Bapak dan Ibu semuanya segenap tamu undangan ya selalu dirahmati oleh Allah. Percaya kalau sasi wingi aku isi pacarmu jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok lagu awalnya indah kini berantakan kabeh cita berambungi nganggo undangan aku gagah tekan ning resepsinan kowe sesandingan tak nyanyi dangdutan. Goyang bareng bersama hadirnya dari APG Musik Riana Audio Profesional mau Vision serta persembahan kita berikan spesial untuk dari Bapak dan Ibu semuanya. Ya APG ya KC bos ready yo aku rumangsa durung isa nyenangke nuntut urip enak kurang kuat sadane mlaku tangan sendiri gunane dewasa yang dadi rapena atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan piye pacar sak dadi mantan dadi seksimu pas munggah ning pelaminan. Walaupun sedikit
juga Dea Hasan sudah. Oke, terima kasih. Terima kasih.